wah. Pripun Cak? Biasa saestu Mas Kangko. Sing luar biasa napa Cak? Kanca-kanca Dwija Laras anggenipun makarya dalu punika hebat luar biasa. Sebabipun Awit napa wang kanca-kanca menika saestu seniman ingkang serba bisa, bahkan nek kula mastani Dwija Laras menika salah setunggaling tolok ukur apa Mas? kerawitan seluruh Indonesia. Condong raos Mbah Narto Titisane condong raos nggih niki. Hebat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Dwija Laras Indonesia. ning disawang nggih nom-nom nggih Cak. Nom-nom semangat-semangat. Sigrak-sigrak. Masalah nggih semangat. Pun kula pilih, ya kula niku pilih sing nom-nom. Tuwek sithik kula pateni dadi. Wah. Sing ngenong terus matane. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Muji syukur wonten ngersanipun Gusti Ingkang Maha Kuwasa lan ingkang murbengrat dalu punika panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten ing desa Butuh dalam rangka bersih dusun utawa metri desa. Nggih. Wah, patut diacungi jempol untuk kekompakan dan keguyupannya warga masyarakat Butuh antara atasan dan bawahan hebat luar biasa. Nggih. Masyarakat Tanpa ada gotong royong guyub rukun tidak bisa terlaksana adicara bengi iki ya Cak. Tanpa adanya kekompakan, tanpa adanya guyub rukun, persatuan dan kesatuan dijaga, mokal acara sing hebat ngoten nika terlaksana. Betul. Butuh niku luar biasa Mas. Nggih. Kepala desanipun Sinten? Bapak Agus Haryono. Iya. Terdiri dari 2 dusun, 2 RW, 17 RT, jumlah penduduk 3.100, rondone 210. Wah. Rondone dogan. Nggih niki Pak. Sampeyan ki wong Ngawi kok tekan kene lagi anu kok ya wis apal rondo. Karena survei. Orang itu harus survei bagaimana situasi dan kondisi desa Butuh ini. Ternyata suasananya hebat. Warga masyarakat desa Butuh itu cinta terhadap persatuan dan kesatuan, ora ana gegeran, ora ana tukaran. Beda karo daerah liya. Ngono. Daerah liya karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret.